Abimanyu. Sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawangga mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari. Oh kowe sipating kudu nang kowe banget nggone ngabekti kelawan Abimanyu kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari kowe ora mati ijen kowe tak belani ayo amuk Abimanyu mung ijen aku ora bakal wedi mungsuh sapa-sapa Kurawa tak kon ketok kabeh. Ayo tandang ana pridaning Abimanyu. Gelaring baris Wulan Tumanggal kok bubar ora karu-karuan. Bareng tak sawang lon-lonan gelar baris Wulan Tumanggal. Lah kok dadi malih wujuding kaya dene roda. Lho, iki Cakrabyuha kowe ra dalan. Bapak Penemban Sokalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring baris lho. Aduh. Abimanyu kowe piye iki? Abimanyu anakku cah bagus. Kowe yen ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola bali. Nganti aku mentala nyirnake anak-anakku Wilugangga Sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki nang tengah-tengah Cakrabyuha, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu cah bagus. Oh. Ayo Mukuro, ayo tandang ana Abimanyu. Yo, tutup. Ayo semua kene.
duk neng Jungkul Wana diajar Saraswati Wana. Ora licok ujaring wong daplok. Kowe ora ngerti yen to sejatine iki mau gelaring baris mung sinamuning samudana. Nganggo gelar baris wulan tumanggal. Bareng Senopati ning Pandhawa wis mlebu jroning wulan tumanggal ngalih dadi Cakrabiya. Kaya roda ingkang ora bisa ditrobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Kurawa. Senopati wis mlebu jroning Cakrabiya dilancap. Diudani jemparing, diudani tumbak, diudani limes supaya tekaning pati, Nger. Ayo tunggale, ayo bareng kabeh udani jemparing. Pratima kencana sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangrepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar Cakrabuya parandri datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Ayo Kurawa aja jirih getih wedi mati tandang ana Abimanyu. Ayo maju aja mboko siji bareng mara leganing atiku. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aja mung panah siji. Ayo krubuten Abimanyu leganing atiku. Aku ora bakal mundur sejangkal. Apa mbok anggep mung semene
kekuatane Abimanyu. Ayo Kurawa, amuk legane atiku. Aku ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal wegah tanding karo para sata Kurawa. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo, aku ora bakal wedi. Siwa Duryudana tak enteni ning Tegal Kurukasetra. Ayo, Siwa Kartomarma. Sapa Senopati? Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu. Aku ora bakal wegah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Jemparing ingkang sakawit datan dinaos dening Sang Abimanyu. Panandene saya akeh laku ning Jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjunganom. Nadyan wis malirah saranduning hangga. Krana siniram mawirahipun piyambak. Parandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwi nguwuh-uwuh. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aja mung tekan semene kekuwataning Kurawa. Ayo krubuten Abimanyu, entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah tanding karo Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu isih saguh nugel guluning para sata Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Eling-eling wis tatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan sarwi nguwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan wilamung ngalumpruk sarwi datan kendhat anggenipun tansah nantang dhateng sangya para sata Kurawa gumareng ngebaki Tegal Kurukasetra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumrupi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakna. Ayo amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa, ayo amuk Kurawa.
Sumengklungen Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurung kepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Ora iso nglawat atumu arang kranjang kebak panah kaya ngono. Sapa sing arep iso urip? Ayo, kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Wis saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono, kowe modar dening aku, kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusuhi sapa sing arep tak pek. Putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara nalika semanten jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya utah ludira sarandhing kanggo kebak jemparing parandening mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu dewadene sanes saking tutuking Risang Bagus parandene saking pusaka curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni nalika semanten rekatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsani gas jangganing Risang Bagus parandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina sirna margalayu geger Sang Hyang Wirasata Kurawa. Ora bakal iso piye-piye candhak diramu tak tugel kulumu dina iki ngakon dadi panjangmu. Mundur Sangya Parasata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya piyak gelar cakra byuha londonan wis nilar Sang Bagus
ingkang kutah Ludira. Nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur, Senopati Pandhawa gugur. Dadi Gurawalan Sangya para Panakawan. Mula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene tole. Kula sowanaken bepunden.